Samben gawe konten masalah madang ki mumet pasine. Masalah lak kudu terlihat nikmat, kudu terlihat banyak porsinya. Jadi sangat sulit sekali. Dan ini saya mencoba untuk bikin konten kesekian kalinya yo. Tak gawe kok sethithik masalahe nek oke rantai lebar ya. Dadi tak gawe sethithik. Iki rantai yo Bu. Udah terlanjur juga. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, panas sih paling sedih. Jangan kemana ya dewulena. Iki lho. Ngene iki ngonten madang iki ngene iki. Madang tenanan. Madang samplokan langsung di pateni di-upload. Madang iki yo sakwarke niki ngontene. Heeh. Panas sengit tau mah. Ora merasa menikmati ini panasnya.